Ya. Yen was rina enggal ratri kang Minir. mong sliramu tanan liya tresnani lahir Ya. Ninggal katresnan digarap gamelan. Musiknya ngebasi we. Ya. Nduk niken iki suarane melengking utawa dhuwur, ngambah dhuwur, mula pilih karo gamelan timbang karo musik. Nah, musik sebagai alat pelengkap apa jenenge kuwi tontonan. Ya, Yo, coba Mas Gogo diaturke. Ninggal katresnan. Yuk, kaya ngapa? Dados.
sehat pokoknya gede. Heeh. Ya. Niki luar biasa. Nggih. Kang Anto. Nggih. Menika wah kula niki wonten kabar. Ngopo? Nggih saking komen-komen teng YouTube niku. Kenapa? Di TikTok juga banyak komen. TikTok iki kakak Heeh, sing ya. komen. Kenapa? Mbak Niken tolong toh. Niku duet sama Mas Ardi. Ih, apaan sih? Jangan gitu dong. Enggak ini kemauan netizen bukan aku. Eh. Jangan gitu. Ojo. Dik Niken. Nanti aku amandel jangan. Ya, jangan gitu. Saya setuju. Wih, keinginannya netizen apa keinginanmu? Netizen, Dek. Apa keinginannya Pak Kangkong? Netizen sumpah wani komen entek enake lho. Aku kapan to tau enak kok pokoknya. Ini lho kemauan niki saestu. Kemauan niki. Kemauan netizen. Kowe nek mau cepet blangkonmu Tapi no, anu Mas Ardino isinan. Iya. Kok nek campur awake dhewe gak ngraisin. Kok warauno. Heeh. Aku kok tak gayane engko meneng kok sok jual Ngono. mahal Sampe ngono. Madep Rono ya. Heeh, engko. Tak celuke Mas Ardi ya. Heeh. Madep Rono engko surprise. Madep Rono. Aku soalnya nek apa